Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bu, priwen tandure kini dia ki, Bu. Kepriwen bae ke le tandure mati maning bae ko. La ilaha illallah, ya ya, Bu. Wow, wis. Kepriwen kini dari dia ki. Ya pengen jaluk bantuan saparane kah? Dedi Mulyadi, Bapak Dedi Mulyadi, Iya, apa Pak Dedi Prabowo. Mulyadi, jaluk bantuan iki Dah, jelengan. lengan. Banjir kelemaning. Banjir maning iku, guys. Lengan dengan sawah Ibu. Kepriwen jelengan niku. Aduh, banjir Apa kabeh. tandur Wis. Wis larang. Iya ningon. Diga ki Jaluk bantuan. banjiran wis pinggirang balen kini, Bu. Rombalen. Rombalen posisi ningan di diga ki kini sakin ki. Ning posisi di soge. Soge ya kandang haur ya, Bu. Nggih. Oh iya, Indramayu Barat kini guys, lenganku. Jelengan ora kedeleng Aduh. acan manis tinggal sak semplon kian iki sing. Lah ikan ka diga ka kanang banjiran ora kana piniane kaya Bu ya. Dicuti ki kaya Diki. dika ora kana. Sakine wis tandur kanang banjiran ya, Bu. Banjir maning. La ilaha illallah. Kin sawedi ka meneh ki ya. Nggih. La Allah iku delong gari pucuke bae. La ilaha ya mana mau kelem. Sigar kian cilik. Ada gari ning durane bae ki ngan pinggir jalanku sing biasa kenang berit pisan dengan kene ki tuh. Bahaya ya, Bu. Karo ibu siapa kana dika ka kana? Ibu sayem. Ibu sayem ki guys, wong parean ningan. Waduh, ibu kaji sayem kini. Lengan. Ibu kaji nyawae ning kene ningan ning soge ningan wong parean ki. Cuman Anton konon. iya ingon ki. Aduh. Dari dika ki daripada nganggur nanjangi sing dhuwur ya, Bu ya. Nggih daripada nganggur. Ibu sayem ki guys, petani sing parean ya Bu dika ki ya. Nggih, parean. Lagi nyawae dadi ibu sayem ki nyawae meneh guys ning kandang haur soge asinan ki. Keleman ningan kudlongan gari pucuke bae. Pucuke bae. Ada mana yang langka ya Bu ya? Langka mana ya? Ada wis kudlongan guys. Kan pinian nang gone kan didik ka Bu. Asinan tebarong balen kunku. Kurang gone ngasinan kun ku Bu. Kelemaning. Kelemaning ya. Tandur. Duh iya. Barang kini dika tandur pirang dina kini. Golongan. Ukuran 5 dina. 5 dina ndau. Oh, berarti durung digarem ya Bu ya? Durung. Alhamdulillah lamun wis digarem kini bahaya Bu. Berarti kakak. Wis. Oh guys, gari pucuke bae ning Indramayu Barat kini. Aduh. Iya. Ya wis Bu kini semoga ora apa-apa lah sing penting ibu kaji ki sehat ora ya. Nggih, amin. Ku karo bapak kaji keding wis sehat sing penting mah ya kok gak aset lah gambaran dadi ora Bu tandure. Iya Bapak Prabowo Dedi Mulyadi kuningan bantuane priwe iki. Aduh aja larang-larang je. Wong tani ningan. Aja larang-larang. Iya aduh. Larang-larang dilengen kan. Lengen. Kenenku. Aduh dadi sakin mau wis ora apa-apa Bu buat lagi diuji ya Bu ya. Bukat bae kene panene melimpah di kaki nang ujian mengkenen ki. Banjiran teman-teman ki. Bukatan banjiran membawa keberkahan, Bu. Ku guys, mengkono ya ki kene karo Ibu Kaji ki petani sing anu apa parean.